aku kemulan kue kamu. Mungkin aku jaluk kebantung rewang-rewangan yang terbake tingkat paten pak. Pati dibul damel geger peranganing brandal ingkang rempun wonten ing Gunung Patiayam. Boten tentrempun pati kula nderek tanggel jawab keranten kawula ugi kalebet kawula wonten ing Kabupaten Pati. Saking menika dika kondur kula jangkae brandal Gunung Patiayam. Endi gegeduking brandal Patiayam sing jenenge Senggolo. Aku Senggolo. Senggolo, apa aja kowe tebah-tebah dodok. Tampel wentis gelereng patak ungkem belu siramu bisa gawe geger ing Pati lan ngalahake peranganing prajurit ing Pati. Kakabuana ing papan kene aku sengaja bakal ngerangket marang kowe. Piye? Puspaka Senggolo, yen kowe arep ngerangket Senggolo ibarat ngempeng lorong genjak Pati. Angu. Najan aku mung sawiji loro sak ayang-ayangku keroyokan brandal Patiayam tak ateno canda aku srumangsa kalah karo Dur wiwit dina iki laren konku gegereng Pati. Arang kowe kabeh lamun ora trimo kena ngadeg. Boten. Kowe nyuwun urip. Apa kowe? Boten. Kesan. Bali ana ing desamu nyambut gawe sing bener. Maningam bali jaya berandal darah kandaning kau. Bali. Puspaka upama aku leren gonku berandal. Mongko aku urip terus sing nanggung karo urip musuh. Aku tanggung jawabku Senggolo tak pundut dadi abdi kinasih.
umurku tak sekseni. Tinggal ke pati ayam, moro kakin derek penyerang aku. Sayembara sambung kelawan Brandal kang rempon ana ing Gunung Pagaya. Jauh nandalan sampun kula stokaken. Kanjeng dereng kemawon kula mbiwarakaken sayembara panjenengan. Kula pinanggih kalih menewu rangga Puspaka piyambakipun sagah swagah nyirebrane Brandal ingkang mapan wonten ing Gunung Pagaya. Muga wae kesagwaning Rangga Puspaka bisa nyekel Brandal teman bisa gawe tentreming kabupaten Pati. Amit kula ingkang sowan. Suwane Rangga Puspaka. Apa bener siramu kang mugi sayembarane Bupati-pati Tombolego? Duh Kanjeng Adipati jimat pepunden kawula. Sowan kawula sambet kalian sayembara dalem. Ngaturi besok mbok pilih sayembara pati pesantenan sampun paripurna. Lalaran tuwa-tuwang ganing Brandal Gunung Pati Ayam nami Srenggala sampun kula pikun Kanjeng Adipati. Srenggala sampun kula pikun. Rangga Puspaka Paling jauh rumangsa bungah rumangsa semu. Bareng sliramu matur kalamun tok bisa mikut Brandal. Pati bakal ayom-ayom lan tentrem. Gedhe darmamu kanggo Kabupaten Pati. Lelabuhanmu bakal cinatet jroning prasasti. Wong sak Kabupaten Pati ora bakal lali kelawan lelabuhan. Kalebu aku Bupati Tombolego bakal asung darma kelawan penewu Rangga Puspaka. Iki dina Rangga Puspaka kang lupuh minangka penewu wiwit ari kalenggan iki sliramu bakal tak paringi pangkat Tumenggung Rangga Puspaka. Gelar Tumenggung boten mujudaken kanugrahan nanging mujudaken satunggaling jejibahan ingkang awrat menggaing Rangga Puspaka kanthi luhur temen kebudan mugening pomo Kabupaten Pati ana wong luwih saka loro kaya dene Tumenggung Rangga Puspaka Pati bakal ayom-ayom lan tentrem. Ora mung cukup kuwi Rangga Puspaka. Aku keperanan kawan kowe. Atase mung sak penewu bisa nentremke Kadipaten Pati. Lah, ganti kuwi. Aku ngepengenan Rangga Puspaka aja nganti adok kelawan Dipati-pati Tombolego. Saranane kaya ngene. Coba to, saiki sawangan putraku. Putraku Manggaranti. Coba sawangan.
ayu apa ora? Sawal. Putri Manggaranti putra Pecinan. Putraku ya. Boten ayu. Aja senang mek. Oh, nggih no, jujur Iki kok. putri pingitan putrane bupati kok mbok arani ora ayu. Mripatmu nggonku nyawang iki kepiye to? Denayu Manggaranti menika boten ayu nanging super ayu. Saking ayune ora ayu super ayu. Nggih, tegesipun ayunipun menika turah-turah. Ayune wong berah kae isih ayu Manggaranti. Leres. Denayu Manggaranti menika menawi kula ingkang mestani macan. Iki putrane bupati kok barani macan iki karepmu piye? Putrane bupati kok barani macan. Manggaranti iki kaya aku lan sinamu menungso lumrah. Manggaranti niku macan. Puspoko. Dawuh. Manggaranti iki menungso lumrah kaya aku lan kowe. Kok ya setun temen kowe iki ngarani yen to putraku kaya dene macan iki karepmu piye? Punten dalem sewu. Ampun klentuing penampi. Manggaranti macan teges boten macan kewan. Menika boten. Manggaranti macan. Macan manis tur cantik. Ono ae. Rombo Puspoko iki kebak pangalebono. Saking ayune turah-turah kaya dene macan manis tur cantik. Menika dapur Kepara Nyata. Apa sebabe panjenenganku nyun pirsa kelawan kowe sambung lan putraku Manggaranti. Sing tak karepke ing ngarep pecaning dawuhku kalamun aku ora kepinginake Rangga Puspoko adoh saka Kabupaten Pati. Aku ngepinginake Rangga Puspoko tansah cedhak kelawan Bupati Pati dadi keluarga ing Kabupaten Pati. Nanging sadurunge kuwi aku bakal takon lan kowe. Pitakonku iki jawaben kanthi jujuring ati. Rangga Puspoko iki wis duwe bojo Duda apa Jejaka? Kula sampun. Sampun Kanjeng Adipati. Gelo rasane ngene. Kowe pundi? Upama kok kowe iki isih legan. Kepenginku sliramu kuwi ra bakal tak jodohke kelawan Manggaranti. Radene kowe tak dangu kowe sampun teges kowe iki ra wis duwe bojo. Mula ya sing gedhe pangapuramu. Dene wis keladuk wicara kulan sliramu kaya-kaya yang tak aku meksa bakal Mangga rumiyin. Tegese sampun niku. ora sampun duwe bojo to? Lho pripun? Sampun nanging sampun Joko. Dalah, iki tembungmu ya aneh. Sampun kok sampun Joko. Ini nak taksih Joko ora ngono. Menapa sebabipun gen kula matur kok sampun nanging sampun Joko? Kranten kula menika Joko nanging Joko tumpul. Sampun Joko. Dadi tenane kuwi sing Joko. Nggih, Lho, ngene. Sinek-sinen kelawan Nayaka Sentana Praja Kabupaten Pati. Gedhe Darmamu kang Kabupaten Pati kepengin cedhake Bupati Togronegoro kelawan Rangga Puspoko. Wiwit dina iki Rangga Puspoko tak jodohke kelawan putraku Manggaranti. matur sembah nuwun. Kula mboten nyuwun lho nggih. Nanging panjenengan ingkang peparing. Lah mangke Denayu Manggaranti pripun? Ora ana tinone kok pandhe kuwi kalah karo Resi. Lah niki Putraku iki mung tansah bangun miturut apa sing dadi gawe wong tuwa. Ora kita ngomong cukup meneng wae. Ning wong jeneng meneng iki adakane mesti gelem arep matur nanging ewuh lan kewuh. Mula ngene. Sawentara sliramu tak keparengake dadi wanuh
kelawan calon garwamu Manggaranti. Wonten ing papan menika. Iya to. Kula isin. Ora apa-apa. Saestu dipun keparengaken. Saisen. Aku tak mati. Amit nggih. Amit. Matur nuwun kula bidhang sampean. Kula ketiban jo Bener. Manggaranti. Ayo kenalan. Manggaranti. Mari Pak. Manggaranti. Cayu. Kae lho. Iki calonmu Ya mriku mundur mriki. Lah, mriki lho, Den. Gini. Tambahan kok mundur sing mriki lho. Ben cetok. Calon bojo. Wes apa? Malah neh. Ya. Manggaranti. Sampun ngaten mawon. Nggih. Pun dalam sewu menapa kepareng Ya Manggaranti suwawi kaboyong wonten ing pidaleman. Kumang-kumang sam. Upama kok ngepenginake iki dilakon boyong. Wong suwa bakal nayogyane lan liwat. Wonten dalam sewu Kanjeng. Paripaksa boten saged kula boyong sakmenika. Keranten saderengipun kula badhe tata-tata wonten ing pidaleman kangge ngawitani mangke menawi Manggaranti rawuh sak wayah-wayah mongko pidaleman boten uji krana mesake denahi. Kula tak wangsul rumiyin mangke gentos tapak mugi panjenengan kari dawuh dumateng penderek supados nderekaken Dyah Manggaranti rawuh wonten ing pidaleman. Yen pancen kekarepanmu kaya ngono, bali luwih gesik mengko ana prajurit kang bakal ngarepake Manggaranti tumeka ning dalem katemu. Kebareng nyuwun pamit Kanjeng. Iya. Ora kita piye pamit kang calon Manggaranti. Padipate, nyawo aja disawang. Akendani ya, ojo suwe-suwe gendang rampung ya. Ayo, karo kancane. Malah. Setiko. Wiwit dina iki tatan atimu laleke pamanmu Rangga Pranata sinaula nresnani kelawan Rangga Puspaka. Mung Rangga Puspaka sing nambal wirange wong tuwa uga nambal wirangmu Cahayu. Isore-sore Rangga dawuh, gelem ora gelem Manggaranti kudu bebrayan kang aspat jejuan lawan Rangga Puspaka. Gelem yen kono tata-tata uga rampen kang kulumargi ana ing dalem katemu.